Bagong. Ampun nyengeni Bagong. Siwa Semar ini ngopo? Kula diweling kare Kang Wahing Darawati. Yo. Nek samongso-mongso Ndara Abimanyu wis kelakon kedunungan Wayu, nek enten godha sampean ampun melu-melu. Niku dinggo panggasah pangungkaling jiwa ingkang Ndara ingkang rayi Ndara Abimanyu. Percaya kali kula. Kanthi kacamata kula. Ora ana wong agi ajul ora. Mata batin. Ah, mata batil, batin. Batin. Niku nek Wahyu wis manjing anggane ingkang rayi, mula mangnengke mawon mboten sah dinapak-napakke. Mati apa ya cah iki? Aku mung manut kowe lho, Pak. Ayo ndoro karo kanca kuwi otot kawat balung wesi kok. Monggo nek lagi nesu adine diganggu macan, niup saka ndir gantoro kuwi awake wis dadi robot kabeh. Avenger. Kok wae Avenger iki apa? Semar ora tau ndelok film. Ndelok film ning sapa Jarwo? Ya bos. Dimu piye iki? Nengke wae. Nengke wae. Yo, ade munggah truk bali yo, Pak. Yo. Matur to nek tengah ngalas niku akeh kewan. Ya nek kula ora iso wal kula wis almarhum. Ana apa iki Kakang Duna? Wah, kok sik to, Ger? Kok sik kowe iki kena ngapa lek kok dadi pucet? Lah kok dadi pucet? Kaya wong kepeden kowe kena ngapa? Nuwun sewu. Boten kanthi kanyono-nyono. Nalika kula tapa dumadakan wonten wujute macan lerong loreng loreng sing nyedhaki kalih kula. Kula lagi tapa ditubruk, kula mlayu kapian teng kula wadul karo sampeyan yang kondur mawon wangsul mawon kula wedi tenane. Lesman. Wong ki ora kanggonan bejo ya kowe kok, Ngger. Lah monggo lagi wae aku kuwi bakal jujul karo kowe mergo kowe wis kedunungan Wahyu Cakraningrat. Saka paningal batinku, Wahyu wis manjing ana ing anggamu. Nanging mung mergo kowe wedi digrogodhok karo wujuding macan. Satemah kowe wujuding satriya ingkang wegah. Rekoso nanging gelem mukti. Kuwi kabeh ora dadi jalaran nggon kita kedunungan Wahyu. Ayo dibarani lek topo. Barani lek topo? Boten. Pun boten ajeng topo kula. Pun kula boten ajeng gayo Wahyu napa-napa entuk kraton Ngastina ya syukur ora ya ora apa-apa. Dadi ratu linter keprabon ingkang Rama kula Rama Duryudana ya kula ngucap syukur dene ora-ora dadi ratu ya wis lah sing penting slamet urip kula mangan enak turu kepenak mawon kula boten ajeng gayo Wahyu tangga. Lah kula dhewe ya ora ngerti. Lah pambegane Lesmana nggih ngenten nika pripun le arep. Supaya kula karo sampean iso ngerere. Nek wis kaya ngono kae ora iso direre kan iku mlebu kamar terus ngkep-ngkep. Dikandani napa-napa raine tutupi bantal nika. Lesmana niku adat-adat ngenten nika. Sing ngandani ngetripi suka banget dheke malah ngorok. Bantale dijupuk wis ngiler. Niku Lesmana sing kaya ngenten niku. Nggih lah pripun? Wangsul daturke napa wontenipun saya Sri Prabu Ngastina.
Kang Jokolo Mando, Yoko Mulung Mangung Siring Soto Kuro, Kambang Gesrokati Iti. Batoman, nuwun amit masang Kalimantabi, tidak pilih yang ngelodun itu mawain tamang toang. Mboten nyono babar pisan bilih wonten ing mriki kula pinanggih kalian setunggiling satria bagus sakrak sigrak. Monggo nyatanipun nembe kemawon kula menika dipun bujung-bujung satunggiling dubriksa ing mapan wonten telenge wana Kendrayana. Raden, kemarin kula badhe nila krami. Menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun priksa panjenengan menika sinten Raden? Dipun temangaken kula menika awon-awon ngados mengkaten menika kula menika pun inggih satunggiling wanita saking kiwa tengen dusun, sak kiwa tengen ing Kendrayana mriki wonten kula menika pun Endang Pamikasih. Nami kula pun Endang Pamikasih, parapan kula cenil. Bato-bato, Pak. Raden. Monggo ta kula aturin. Mas pausaken dateng kula sekedhik kemawon, bato-bato, Pak. Nadyan kula menika wujudipun lare dusun nanging kula nuwun sewu lho mboten men kula menika pamer dateng panjenenganipun Raden lan dipun tandhingaken dateng wanita saking kitha-kitha menika kula mboten kawon. Wanita saking kitha menika kuningipun namung kuning dipun paes. Menawi kula namung amali anu alami. Kula menika mboten mawi menapa-menapa ning darakan awak kula menika pancen ya wis saka kanane kuning batobat. Mangke menika panjenengan menika cumrum dateng kula batobat. Menawi mboten panjenengan menika mboten kula nuwun sewu lho. Mboten ambruk wonten ing pangkonipun pamikasih batobat. Kula timah ngendhat kali murda Raden. Joget kemawon tabuhane ana sing bablas to. Menika sami kemawon sami menapa nggih? Sami kepencot kaliyan kula. Ora kok sik gumunku iki lho. Tengah ngalas kaya ngene kok ana wong wadon. Mongko nggonmu matur kelawanku banget-banget nggonmu Mamet Prana. Kowe iki sapa? Nami kula pamit katse. Panjenengan sinten? Aku putra ing Ndarawati satru ing Paranggaruda Raden Samba. Batobat, obat Raden Samba. Ya. Lah terus wigatimu apa? Kula menika dipun bujrung dubriksa saking mapan wonten ing Wana Kendrayana mriki Raden. Kula mlajar-mlajar. Kula menika namung pengin pados kajeng garing. Kinaryo kabetaning Bale Wisma nanging nyatanipun wonten ing wana kula dipun bujung-bujung gandarwa matobat obat. Ning gumun kula lho sareng kula dumugi wonten ngajengan panjenengan para gandarwa menika sami adreh kepelajar. Mbok menawi adreh kalian kasudiranipun Raden Samba. Ya mbok menawa ngerti marang yen to aku ki dudu wong loro saudon telu saurupan. Aku ki dudu wong sak pepadane nang aku kuwi putra Nalendraing Ndarawati ketitik busanaku wae wis beda karo wong-wong liyane. Mbok menawa para gandarwa dubriksa mau padha wedi lan padha ngraita lamun aku kuwi sawijining satriya ingkang sekti digdaya. Ning nyatane ya pancen mengkono. Inggih kula kiyambak ugi ngumun lho. Ing atase para gandarwa menika galak-galak sami karem dahar daging menungso nangis sareng sumruk dateng panjenengan lah kok sami mlajar batobat opan boten nginten babar pisan bilih mekaten kas kegiatan madu kok Raden. Lah iya. Lah terus gandeng kula nuwun sewu bloko suta kemawon kula menika wonten griya kula menika ijen lho dhewe inggih. Lah anak batobat lho kula menika dereng dereng kagungan putra, kula menika dereng gadah anak. Lah bojo, bojo kula pedah. Yen ngono, kowe kuwi suwijining randha ditinggal mati karo bojomu ning kowe durung duwe anak. Inggih. Wela, terus berarti kok wela lho.
Gus Budi kok ngendikanipun Belam menika? Tembung Belamnya wonten terusipun mesinipun ngaten. Orang kusik to. Aku ki lagi gumun, gumunipun menapa? Lah wong ngatasé kowe ki ming wong desa, wong pinggir ngalas. Mongko uripmu dhewe. Gumunku lho. Sak jek jumlek aku kuwi dadi wong kraton, dadi wong negara. Kowe durung tau weruh ana wujuding wanita ingkang kasulistianing warnane padha karo kowe iki ora ana. Batobat, aja bengok. Aja bengok. Aja bengok. Durung apa-apa kok bengok. Kula menika saking gumunipun menapa njenengan mboten namung alembono dateng kula. Batobat. Sampun kulino menawi piyai kakung menika badhe gat. Nggadahi pengajeng-ajeng menapa menaken lajeng ngalembono dhateng setunggiling panita menika kula menika sampun kulina wong kula menika sampun kulina dialem dhateng sinten-sinten ningatanipun nggih boten saged ngrubuhaken dhateng jiwa kula wewatekan kula tuwin boten saged ngrubuhaken dhateng manah kula. Lah iki saiki coba aku tak takon karo kowe gandeng aku kuwi putra ratu, aku kuwi putrane Nalindring Ndarawati. Aku ki ya pengendang apik. Kira-kira piye? Upamata dus pundi? Kowe iki ninggal omahmu sing mapan ning telenging alas. Kowe ninggal omahmu, wong dasare kowe ya ora duwe sanak sedulur, kowe ora duwe tangga teparo, kowe ora duwe ruang. Upama kowe tak kanthi menang negara ing Ndarawati, penere ana ing kasatyan parang Garuda. Neng kono kowe ora tak bakal tak dadekke juru pengangsu, juru panebah pasarian, juru dang kuwi ora. Nanging kowe bakal ndak sengkake ngalugur yen gelem lho. Upama gelem kowe njajari lenggahing putra Ndarawati satring parang Garuda. Batobat panjenengan mangke lingsem lho Raden. Kula menika namung tiyang dusun. Kula menika namung tiyang pinggir wana. Cerak watu adoh ratu. Menawi ngantos tata krama kula mangke dameling semaduka menika malah kula menika dipun mangke dadi nami pituna saking sinuwun Prabu Ndarawati. Ora mengko tak labuhi. Sing jeneng wong saka pinggir ngalas urip ana ing negara kuwi pancen kudu bisa ngadoptasi. Menawa ngendika menapa lho? Lho tegese kuwi madake karo kanca-kanca rowange karo pasrawungane ngono lho. Karepku ngono kuwi, ning supaya iso ditampa kuwi jenenge apa kuwi? Patopa kula mboten marta. Ning menapa panjenengan kersa saestu? Lho tenan, lahir batos, lahir batin. Menawi kang rama mangke mboten maringaken, lah yen perlu aku tak wani karo wong tuaku nek pancen wong tuaku ora ngaparengake aku. Daup karo kowe. Pamikace, ngaturaken panuwun ingkang tanpa kepindhan. Pilahe Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Raden Samba tak kira jumbuh kan pewatekaning ramamu Ndarawati lah kok jebul ora padha malah rumangsaku bumi langit pewatekaning Ngata Ndarawati lan putraning Parang Garuda yen ngono muspra tanpa gunanggon kita laku tapa brata gayuh wayu cakrane rat ulun kudu nglungani saka papan kene so. Lah wangune aku wis kedunungan wujuding wahyu cakraning rap. Lah kok ana swara dumeling ana ing karna nyebutake lampun wahyu bakal ngoncati papan kene. Waduh. Wah, lah mbok menawa nggonku kegut, nggonku rubuh jiwa kasatrianku karo si pamikace. Aku koncatan wahyu cakraning rap. Walah dalah. Ya mengkari abot endi? Abot wahyu apa abot mboyong wong wadon ingkang ayune uleng-ulengan kaya ngono. Pamikace. Wis ora apa-apa. Perkara wahyu ora oncat ora apa-apa ning aku butuhe kak. Loh. Waduh.
lakuning lekas lukita linuding kitung katung kadareng ngomong mamangun manah rahayu. Oh, terus pundi nggir? Waduh, paman. Kula nyuwun pangapunten. Menawi paman dangu kalian kula, kula lingsem. Lingsem jalaranipun? Paman boten sah. Etok-etok dangu dateng ke putra ing Parang Garuda. Mesthipun paman sampun ngawuningani dateng lelampahan. Nggir. Sawena ing kanugrahan menika mesti mawa pacoban. Namung tiang yang badhe nampi kanugrahan menika kala wau kiyat menapa boten nampi pacoban. Ketitik anggir sombo dereng kiyat nampi pacoban. Wontenipun lari dusun ingkang sulestya ing warna kedugi ngrubuhaken jiwa kasatrianipun anggir sombo. Ingkang mekaten sampun satrepipun menawi wahyu ingkang sampun lenggah wonten angganipun anggir sombo tumuliyun cat. Nanging kula mboten trima bab menika dipun aturaken kaliyan ingkang Rama. Monggo paman. Saka sapa? Saka kru Mbah Daryono, utusane Pak Tumyono sing rawuh mrene. Wah. Mbah Dar ki senengane repot-repot ora. Nek ngersake lagu ki njenengan kantun ngersake mawon wis ado-ado rawuh mrene kok. Pira iki? Mesak ditung. Ora ya. Wah, wadake ora kaya risa. Ora ya. Ya, kok daturke Pak Admin. Wah, nek daturke admine nek berupa uang tunai ngono ya nyemelangi lho. Ya ora. Ya, nyuwun apa terus pangatak. Ya pangatak sik diaturke terus kok sing lagu sing nganggo jaipong-jaipong kuwi diaturke sing terakhir sing alusan. Ya. Iki wis jam 10. Wis ora usah mikir jam. Mau Pak Daryono ning ngendika ya akeh dadine memakan waktu mulak di blandang ora apa-apa. Jam 11 ya? Jam 11 pokoknya. Ya. Mulai bariki. Terus libur lama lagi. Iya. Kita masing-masing menganggur di rumah. Iya. Arep ngapa ya terus? Iya. Santai pokoknya. Iya. Dikawi kepenak baik. Iya, pangatak. Iya, bukani. Kur nek iki sing kepenak. Iya. Kowe rasah oke-oke, rasah dawa-dawa, sak titahe wae. Ya. Waton kabeh kecukupan, kabeh mlaku, kabeh lancar, lagu-lagu iso diaturke, lakone ya kecekel. Iki kok pekepramu beda iki nang ya jalo, Tru. Ngene. Iki nang sejarah kok. Sejarahe kowe karo aku ditimbali karo Pak Tris ning Karangdawa. Nah, karo Pak Tumyono disuwun, saya mau nonton tapi anu Pak Petruk dari Jogja itu suruh pakai keprak Solo. Oke. Kulo aku gelem. Jaman semono lakone Semar Kuning kae kelingan. Heeh. Lah saka kuwi penyanyi Pak Tumyono terus nimbali terus lah iki wajib ya diuri apa dilestareke. Oke, oke. Ora masalah, Tru. Heeh. Mergo tumrap aku kono kene iki padha wae. Heeh. Kowe are aku sing menggabungkan kono ro kene. Ha iya. Ada pemainnya Yoja ngus naik menyuruh songo sampai tetep salah. Ayo. Main orang-orang perpisahan. Iya. Aku gusti benawa wae piyai saka Solo, saka Kraton Solo, rawa merenya. Ayo. Kuih nanda kena sudah bersatu. Ayo. Mana lho? Kejabaku ya piyai bingung. Wah. Antil jasmu lho. Aku areng apa ini? Yo, pengatak yo. Yo, dah, dadas. Om aku dah teruk. Loh, gue dodol tanduran. Loh, aku dodol janda bolong. Tanduran ada jenisnya janda, Pak. Iki lagi ini. Oh, lagi ini. Lagi larang ini. Tanduran jenisnya janda bolong. Janda bolong. Lagi larang gue. Kuwi ana sing murah barang. Ana ya ana. Bolonge gedhe. Ya. Iki ngopo ora? Seneng aku. Heeh.
Oktober lumayan. Ya. Isih iso weruh Rai Wiyoko. Maksudnya isih iso ketemu nang Cilimen lho. Heeh. Janeng yaning talaka kadilanget Mambang pantep pasangan upama neko Kresna lintang kulyo kusuma yana sumawur kalang ke mana kelar mandan moncara tenon ler kekonang surm sorot tan padang om om sarawu paduka ko Kanjeng Wo Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wo. Iya ya. Abimanyu tak tampa, ora liwat pangestu ning wak Windorowati tampan ana. Lumun dicundhaka panglingga murda. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk wo. Gatotkaca tak tampa, pangestu ning wak Windorowati tampan ana. Lumun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Ah, bekti kula sinuwun. Iya ya Kakang Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Dadosaken kejot raos sing manahipun ingkang utring Tanjunganom. Dene paduka Kanjeng Wo Prabu kepareng rawuh wonten ing Plongkowati, kepareng ingkang putra Cemadhung Dawuwa. Abimanyu, kula wonten timbalan. Sayektine praptaning wak Windorowati mau nuruti lawan sasmitaning Jawata. Ing wektu dina iki dewa bakal matedhakake wahyu ingkang aran Wahyu Cakraningrat. Mongko saka petunganing wak Windorowati putra Ngamarta kabeh ora ana ingkang pantes lan ora ana ingkang kuat sarta trep bakal nampa kanugrahan. Mongko sakakaing para putra Nalindra kabeh padha mlumpuk ana ing wana Krendayana ingkang wigati gayuh tumuruning wahyu. Mula kang sangka kuwi gumolong ing tekad pepundhenmu Pandhawa mus nyarujuki rembuke wak Windorowati dina samengko anakku lanang ing Plongkowati supaya anggayuh wahyu kanugrahaning dewa kang aran Cakraningrat kanthi alaku tapa ning telenging wana Krendayana angka wijaya miyat langeneng kalanggiwan klar mandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot tetan padhang kasoran pacaring purnama ing kekono dasare mangsa katiga menapa sampun dados
gumolong yang rembak poro sepuh. Apa sih ora percaya kelawan rembuke wak ming Dorowati? Menawi itu lo mekaten lilanono no sak mangki. Ingin putra ing Plongkowati anodi dateng ngetrimaning gesang manjing telengking wono kerendroyono. Gatot koco, wonten timbalan. Awat-awat ono hadimulanang Plongkowati nanging manti-wanti pitung kasih wak ming Doroko. Ojo cedak-cedak ngoni awat-awati si Abimanyu. Upomoto mengko Abimanyu ono popo tareno disik karo Kakang Semar. Ngis tak akan dawa Kakang Semar. Ngis tak akan dawa sih. Semar eko ten prayeko semuriris. Semar, aku lho sinun. Aku percaya marang Kakang Nayantaka. Amat-amat ana si Abimanyu. Titip priksanen kanthi netra batin, nggih. Merga wong bakal nampa kanugrahan kuwi cepak godane. Mula sing prayitna ngati-ati babakan godha, aja nganti ento mengko si Abimanyu kelakon gayuh wayu cakraning rat. Anakku Plongkowati ora kuwat. Nampa godha tumuli wahyu oncat kabeh tak pastake marang kowe. Nyuwun pangestu, ya sing ati-ati Kakang Nayantaka. Lakoning kora ing ngene patine Sang Abimanyu kena ing citra tandha Sang Satyaki makbut ngambil sahanjata eling-eling traing wita radya tedhak turuning Satwarga mila wis datan aneh lamun alampah tapa brata gedhe pangaribawane. Dadya panas telenging wana Krendayana wonten ing kayiwangan Dandang Mangure. Akarya bingung Kang Samya. Mapan wonten telenging wana. Datan kantun lampahing wayu cakraning rat. Dupi nyumurupi ana cahya manter saksa dolanang. Katingal padhang jakating Sang Angka Wijaya. Anggraita bilih menika kasuwarganing Sang Cakraning Rat. Tanpa taliwara manjing angganing risang Abimanyu. Jonggoringe
tutuk mengolir gua selo mangleng gua dalam. Wusono piyai loro sing mapan telenging warna ingkang siji merucut mergo bakal tak tadah kala mangsa. Wah, aku tadi iki ana wujud ing wong bagus. Nedeng laku topo mongko aku selak luwe mergo kudu mangan nggonku kudu nyambung urip aku lan anak-anakku. Ah, saut kowe ning grumbul. Piyayi nom keladuk wani lali aro welinge keng woing dwara wati. Petro nun. Wah, mbok yo rasa duntang Pak, mbak ngukai-ukai wektu. Iki kudu sebabe ndaramu mabur niup saka Dirgantara. Kowe nek bandem pelem rak titis to. Aku entuk laporane tanggaku pelem entek tok bandem. Wong tok lutisan kae iku kok ya mangan e. Weh, setan iki. Kae colongan to? Heeh. Iya, wis ora metu. Oleh lutisan wis winganane kok saiki diutahke ora. Adimu apa kakangmu sing entreng? Ndaramu kae uncalana Bagong apa Garek? Nah orang ngono ndak ora mandek aku diweling kudu prayitno babakan godho. Ampun nyengeni Bagong. Siwa Semar ning apa? Kula diweling kare Kang Wahing Darawati, yo. Nek samangsa-mangsa Ndara Abimanyu wis kelakon kedunungan Wayu, nek enten godha sampean ampun melu-melu. Niku dinggo panggasah pangungkaling jiwa ingkang rayi Ndara Abimanyu. Nanging adhi kula lanang disaut macan, pun mboten napa-napa. Sing jeneng wong gelem laku bro topo niku anane ming mukti napa mati ning mang percaya kali kula. Kanthi kacamata kula. Ora ana wong agi ajul ora. Mata batin. Ah, mata batil, batin. Batin. Niku nek Wahyu wis manjing anggane ingkang rayi, mula mang nengke mawon mboten sah dinapak-napakke. Mati po ya cah iki. Aku mung manut kowe lho, Pak. Ayo ndoro karo kaca iki otot kawat balung wesi kok. Monggo nek lagi nesu adine diganggu macan niup saka Dirgantara kuwi awake wis dadi robot kabeh. Avenger. Petruk kuwi Avenger kuwi apa? Semar ora tau ndelok film. Ndelok film ning sapa Jarwo? Siap, Bos. Senengane nek omong, adimu piye iki? Nengke wae. Nengke wae. Yo, adimu munggah truk bali yo, Pak. Yo. Aku ki Kang Slupan Demit melu Jatilan wae. Ditinggal bali nggo truk kowe bengok-bengok. Apa meneh kok mati? Mati nang kene sing ngopeni sapa? Ambo urip. Tak gleleng. Aku ki urip anggere tak tekem suwe-wewe urip kok.
Ya, sengara iso mati pokoke. Kowe dadi panganku Sambata, bapa ngakoso ibumu Pertiwi. Kowe mesti bakal tekaning pati. Macan. Yen pancen Abimanyu dadi sarana, slametmu lan slamete bojo lan anak-anakmu ingkang tok tinggal ana ing Grumbul. Aku ikhlas. Ikhlas tekaning pati. Ning aku njaluk kalawan kowe. Kaya aja Durga ngongso-ngso yen pancen nggonmu mateni Abimanyu kuwi lahir batin golekke sandang pangan anakmu ing mapan ana ing Grumbul. Aja mbok pangan dhewe. Ingkang luwih wigati anak-anakmu iso kecukupan nggone mangan ragane Abimanyu, bojomu iso kecukupan nggone mangan ragane Abimanyu. Yen perlu prail-prailen dadi pirang-pirang supaya kabeh iso ngrasakake nggone Abimanyu wis ngikhlasake pati uripe dinggo supaya tetep sempulur nggonmu urip ana ing telenge Alaswana Krendrayana mawon. Om pilahing mastunama sidam sekaring bawana langkung Abimanyu madal saka saliring pacoban. Nadyan kita wis pikantuk wujuding wahyu cakraning rep nanging kita tetep lila legawa prapteng lalis kanggo uriping sak pepodo kita luwe-luwe wujuding satu kewan wujud sardula kanthi kaya mengkono ulun tetepake lamun trep lan pantes kita kedunungan wahyu cakraning rep Abimanyu. Gunjang kancing langit kelap-lap katon lerkin saking risang mawe gandrung ing iki ngopo to kok jajal ceklek jajal ngono tok ana wujuding wong wadon mapan ana ing tengahing alas ato pat menawi madu kondangan kula penendang pamikatse endang pamikatse iye apa sababe dene nyaketi si Abimanyu Raden kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dateng paduka Raden kula dipun bujung-bujung wujudipun dubriksa gandar wing mapan wonten telenging wana Krendrayana monggo nyatanipun kula menika urip ijen nyatanipun kula menika namung ijen wonten telenging wana mapan griya kula wonten sak pinggiring tepining wana Krendrayana mendak-mendak tansah dipun bebeda dateng para bad gandarwa tuwin para dubriksa matobat Raden kula nyuwun sepantun paduka ngayomono dateng kula Raden. Seranane nggonku ngayomi. Kula mungkin dipun ayomi tegesipun kula menika dipun wengku dados garwa panjenengan. Nadyan mboten mujudaken garwa saestu kula menika dipun patobat kados selir kemawon kula menika sampun purun menapa abdi panjenengan watong kula tansah caket panjenengan Raden. Pamikatse kula wonten dawuh. Upama to aku nampa ngalane pasuwitanmu tegese aku bakal ngorak-arik lawan penggalihe garwaku ya kuwi Yayi Dewi Siti Sendari. Aku wis sabaya mukti sabaya mati ora bakal nibake katresnan marang sapa wae kejaba lawan garwaku. Upama to aku supaya nulungi kelawan kowe kanthi caraku wis mamu tak pindah rada adoh saka tepining wana Krendrayana supaya ora dadi slana nggonmu tansah digiri gudha dening gandarwa
kuwi uga suwijining dalan ingkang prayoga. Ora kudu aku mengku garwa utawa nampa kelawan pasuwitanmu. Yen nganti aku sesenggolan utawa aku nampa kelawan sira pamikace, tegese aku gawe tatune penggaling garwaku. Monggo tatu penggaling garwaku ya Yayisti Sendari ora bakal ilang selawase urip. Nadyan bebasan kempong pira jambuluanen Abimanyu. Nanging Yayi Dewi Istri Sendari ora bakal lali lamun Abimanyu tau tate natoni marang penggali garwaku sing tak tresnani. Mula sing gedhe pangapuramu. Menawi kula meksa tegese niatmu ingkang kaya mengkono mau ora nggonmu niat kepengin njaluk tulung nanging nggonmu niat kepengin muktekake awakmu kari karana meksa kelawan si Abimanyu. Cara ingkang mengkono mau aku ora sarujuk. Yen kowe meksa lawan Abimanyu paripaksa kowe tak singkirake sarana tumindak ingkang rada nalisir saka anggrang-gring kautaman pamikace. Patopat. Semangkean kowe semekean banget patopat. Dumeh wong bagus. Dumeh nom-noman rupamu bagus. Kowe duwe kekuatan ingkang lahir batinmu ora iso digagapi dening sapa padamu. Banjur sumangsung arane ngatasé kowe ora gelem ngayomi karo sing ringkih kaya wujuding pamikasé. Kowe ora ringkih. Nyatane yen kowe ringkih biyen-biyen kowe wis sirna ana ing telenging pinggiring alas. Nanging tekan sprene kowe isih urip tegese kowe kuwi dudu wong wadon ingkang ringkih. Nanging kuat lahir lan batinmu. Kebukten digodha dening brugdu priksa lan gandarwa pirang-pirang sasi pirang-pirang taun. Tekan sprene isih bisa nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Niatmu ingkang kaya mengkono mau mung betheke kowe kepengin suwita kelan si Abimanyu. Ora duwe niat apa-apa. Mung gunmu kepengin ngiri godha kelawan anteping katresnanku kelawan garwaku. Wis saiki kowe arep ngajak apa-apa to petopan gugu arepe dhewe piwulan. Wah, untung durung tak sikep ya, Tru. Ya wis ngawur ora. Plantangan. Plantangan-plantangan ora. Kae pukulun Bathara Antarada. Dong apa ya dewa-dewa? Ayo nyoba Ndura Abimanyu. Weluh, Ndura Abimanyu iki kathok apa kok dicoba? Oh! Lupa ta, Tru? Mangkel aku, omong roko iki marai jengkel, marai mangkel. Ah, ora kencang karo doyong, pak pong, bu bolong kali cedhe sapa sing gawe aja ngono ya Abimanyu. Wahyu Ratu, ya ana Wahyu Nalindra, ana Wahyu Ratu tegese. Wahyu ingkang kagem Piyai Kakung wis mapan ana angganing kita. Wahyu ingkang bakal manggon dadi baboning ratu besok uga bakal ana. Lah ngerti ya, kowe tak kandhani aja sok ngucap kaya ngono. Merga wong urip ning alam padang kuwi manut karo pepesthening kodrat. Kodrat kita ora kaya sing kita kandhakake. Ning urun ora wani narbuka dina samengko mundhak nampa welaing dewa. Besok ana wanita yang bakal kedunungan wahyu ning babon ratu yang bakal nyawiji lawan jeneng kita bisa nyambung turasing sejarah Nalendra. Syukur-syukur. Abimanyu wonten maring adaw. Ndara Dasih ngendikaning wakmu ing Ndarawati. Merga apa? Kabeh mau wakmu wis nampa sasmitaning dewa. Pancen dadi kodrat sarta pestining si Abimanyu ing keduga nampa wahyu cakraning rat Koko Rabu. Wah, Rabu nanging gumaregel, manah kula sareng iwang pi kula narada paring dawuh mekaten. Siji pesti, loro jodho, telu tibaning wahyu. Papat kodrat kuwi nguasani sing gawe urip menungsa mung sak derma nglakoni. Mekaten kok ora ya. Inggih. Tasih gumana musik wonten ing manah kula wis ta ora sambok pikir.
mung manut karo jantraning sing nglakoke mergo kowe karo aku kuwi jejering titahing Gusti. Mongko Gusti ingkang paring gesang lan tansah nglakokake kaya ngapa laku ning uripe awake dhewe iki mung kari manut marang pepesthening kodrat. Inggih ngestahaken dawuh. Kakang Semar, kula. Bendaramu entuk wayu cakraning rata. Kula nderek remen. Kula nderek bunga. Kula nderek. Nek goleke lelen jeng itu lho. Ngopo? Nek buandem saka kene. Kula nderek. Mam. Genah. Rasa dikone wis. Yo. Aku tak liwat kene sing rada nelesep. Men ora ditung ro juragane. Sing liwat kono paling papat. Sing ro rikur liwat kono. Boyo Ismen liwate kaya to gagas ora. Muga-muga dadi pancatan. Sempulure kabagyaning si Abimanyu sarta dadya pancatan besok bisa sempulur tedhak turuning para Pandhawa ya Semar. Mugi-mugi ndara mugi.